Mbak. Nyapa? Sama tak takoni. Heeh. Aja ditutup-tutupi. Gak. Pring buntet nggih sulingan. Cegat ngarep metu iringan. Jas buka iket blangkon. Sama juga sami mawon. Golek-golek kayu senu. Kupinge budek ra krungu. Miri dirubung semut. Arep bayi andi rambut. Cipir merambat kawat. Ora mampir ketara liwat. Kok iso kabeh to, Mbok? Pinter. Terus apa sing bedhe malah lali, Mbok? Cacake kendo ning wader, cacake bodho ning pinter. Oh, ngono. Terus nyangking ngember ki wetengen. Lingguh jejer gitu Mbok kangen. Terus spring buntut nggih sulingan. Tegat ngarep metu iringan. Golek-golek kayu senu. Ya ben kupinge budek ra krungu ya ben. Ngene berarti beras ketan lho. Heeh, cacake waras edan. Mas Pawiro, piye, Mbok? Goreng kopi kosong. Terus Mas Mampiro, kamar mburi kosong. Ngono. Pi taun 50. Lelek ireng-ireng nang jero bak. Atine seneng ngemusake mblak. Lelek aku ruhno prayo ki rinjing ada sabun. Gulune menjing muga medun. Ngono, Mbok. Celegoken, Mbak. Anjeng-anjeng nek dhuwur lambe ya dadi ganteng sing nek sing duwe. Ya timane diklek kecemplung kalen. Ndang golek wong balen. Ayo, apa? Sepone, Mbok ya. Apa nih? Yes, tuku jagung sak klobote. Ambung sak nyongkote. Waduh, mati aku. Apa nih kita bik teman betul? Ngomongnya. Senenganku. Aku lek kuwi mari isin aku ngomongnya, tapi uang betul. Ya, Mbok aja ritek, Mbok sing rahasia kuwi. Terus apa nih Mbok sing liyane? Liyane. Mbok liane kuwi apa liane kuwi? Apa ya, Mbok? Bu. Terus, Bu, gadah parian mboten, Bu? Sir padha irenge sosok gawe kendi. Sir padha senenge cocok rasane ati. Bu, panjenengan asmane sinten, Bu? Alah aja diomongi. Soale kan Najwa kan cokole kan aku ning ngono lho, Mbok. Aku mbedak isuk ngeterne Wawan ngene sepuran. Iki ibu yang di Said ya. Saya wis ora patek sehat kok. Kira 160. Mbok umure sampean saiki 91. Heeh, dilungkas di 92. Heeh, bener lebar 91 92, lebar 91 100 berarti mencolot. Habisan. Sok kira-kira umure 100 apa piro, Mbok? Wah. Wis kakek leren. Dilungkas leren. Tapi apa enggak anu, Mbok? Jenenge ora nyebut ya apa jenenge? Wes, apa? Ora nyebut ya singkat variane piye? Ora nyebut. Ora nyebut ya piye? Lah lali kabeh, Mbok. Wis cukup sampeyan, Mbok, tak astel, Mbok.